Blegegegeg sadulita mel mel. Nala Gareng aku ora ngimpi apa-apa lah kok Karang Kadempel kerawan priyagung priyagung. Iki sing rawuh kok kaya Begawan Durna karo Rekyana Patih Harya Sengkuni. Wah iya ngono kok. Begawan Durna rawuh glodrok. Oh aku ya weruh lho karo Rekyana Patih Harya Sengkuni. Begawan Durna rawuh gong. Wah wis ketekan penyakit iki. Tekan penyakit piye? Nek mau dayohe rada ngepenakke pikir. Anggere ketekan wong loro iki wis ta, titenono. Nggon sing ayem dadi geger, nggon sing tentrem dadi congkrah. Mergo wong loro iki iki nuwun sewu tumbak cucukan. Senengane nglincipi carang papak adu kono adu kene. Aja sok suudon. Ora sutuk sus apa ta? Suudon, suudon ning asli kok. Asli piye? Wis ta, tetekan piye engko ora mesti gawe geger. Ora ya wong rawuhe ketoke ya apik-apik kok. Sabar lho Kakang Mremban Durna, sabar. Wis ora usah dadak dirungokke. Pancen suarane Bagong niku ngonten niku. Nggih, nggih kula pun ngertos. Mremban wilujeng rawuhipun. Slamet Semar praptaku ning Karang Kadempel niring sambikala. Kowe tansah pinanganing kawidadan. Wilujeng bekti kula kunjuk. Ya, tak tampa. Rekyana Patih Sengkuni bekti kula. Iya iya Semar ndak tampa. Penemban bekti kula katur penemban. Oh, Nala Gareng gak tampa pangestuku tampanono ya Nala Gareng. Kula pundi nggo jimat paripe. Ndara Patih Sengkuni bekti kula. Iya iya Nala Gareng ndak tampa. Bekti kula katur penemban. Iya Petro tak tampa pangestuku tampanono ya Petro. Nggih, kula pundi nggo jimat. Ndara Patih Sengkuni bekti kula kunjuk. Iya iya Petro ndak tampa. Pangestuku tampanono. Kula pundi nggo jimat. Penemban Durna bekti kula kunjuk. Oh iya, Bagong tak tampa. Nadyan kowe wis tak pandakwa elek karo aku, ning gandeng kowe drajating kawula ngabekti karo piyayi tak tampa. Pangestuku tampanono ya Bagong. Nggih, kula pundi. Sone aja sok ngarani wong sak nggon-nggon, sak penakmu dhewe. Durung karuan Durna kuwi pakartine mesti elek, durung karuan Adipati Harya Sengkuni pakartine mesti elek. Ora bendinane Begawan Durna karo Patih Harya Sengkuni kuwi pakartine elek. Mula aja sok duwe pandhawa sing elek karo aku karo Pak Adipati Harya Sengkuni. Nggih nyun ngapunten ming kerep-kerepe elek kok. Lah iya. Lah iya aku ya mung ngomong apa anane kok. Kula sing nyuwun ngapunten. Anak kula Bagong nggih Premban. Ora apa-apa Semar, ora apa-apa. Sasampunipun asu ingkang dadi napas sasat ingkang dados riwe wigatosipun enten apa kok rawuh enten Karang Kadempel. Nah, iki ngene ya Semar. Dadi amruhanamu praptaku ning Karang Kadempel iki ora kok saka karepku dhewe. Nanging aku mundi dawuh timbalane anak Prabu Duryudana. Lan ngerti ya? Iki bakal dadi jalaran kanugrahanmu. Iki bakal dadi jalaran kamuktenmu nggonmu urip ning alam padang. Apa to sababe dene aku matur ingkang kaya mengkono? Mergo anak Prabu Duryudana ngersakake kowe supaya mapan ana negara Ngastina. Kowe mapan ana negara Ngastina. Lah, dene sakwise kowe engko gelem mapan ana negara Ngastina, kowe bakal njaluk apa wae bakal dituruti dening anak Prabu Duryudana. Aja kok wujuding brana picis. Nadyan kowe njaluk derajat pangkat ingkang dhuwur, bakal diparingi dening anak Prabu Duryudana. Waton kowe gelem momong marang para Sata Kurawa lan lenggah ana ing negara Ngastina. Dadi praptaku ana ing Karang Kadempel iki sayekti mung kepengin boyong marang Semar Badranaya supaya nyawiji marang para Sata Kurawa, nyawiji ana negara Ngastina. Nggih. Oh, Semar mongko ta ngiluwa karo kahananmu. Ngiluwa karo kahanane, aku tak takon karo kowe. Wong endi sing ora kepengin mukti aku tak takon. Wong urip nang alam padang kuwi kabeh kepengin mukti. Kabeh kepengin turah-turah brana picis. Kabeh kepengin duwe derajat pangkat. Kuwi yen wong normal, waras uteke. Nggih. Mula gandeng kowe nyawang karo kahananmu, marata coba. Omahmu kawit biyen tekan saiki wis mataun-taun nggon urip ning Nusa Jawa. Kowe cedhak karo para Pandhawa. Ning Pandhawa ora tau ngerti karo kahananmu. Ora tau gelem dandan-dandan bali wismamu, ora tau gelem dandani karo uripmu. Uripmu ya mung sarwa sekeng, uripmu sarwa ora duwe, uripmu sarwa mlarat kaya ngene. Apa kowe ora kepengin urip sing luwih apik? Hmm? Apa kowe ora kepengin urip sing luwih becik? Gampang lho Semar. Waton kowe gelem ngomong para Sata Kurawa, kowe gelem ngomong anak Prabu Duryudana, kowe tekan negara Ngastina, dek, kowe tumuli bakal diparingi pangkat. Yen perlu bayaranmu persasi, kuwi ngungkuli marang para priyagung-priyagung negara Ngastina, kuwi bakal dituruti. Ah, Oh, sandanganmu ora kok luthuk kaya ngono kuwi. Jarek ora tau ganti. Monggo wujudane ya kaya ngono kuwi. Neng negara Ngastina, kowe kepengin nganggo nyamping Mas Ginepeng bakal kelakon. Suwengmu ora kok suweng lombok abang nganti bosok kaya ngono tak nganggo wae. Kowe kepengin nganggo suweng sing gedene sak kurungan jago, monggo dumadi saka inten. Kowe bakal kelakon. Yen perlu kowe bakal duweni titian kereta kencana tinarik kuda wolu, kuwi bakal kasembadan. Waton kuwi gelem memang momong marang Parsata Kurawa. Iya Semar, aku sing dadi seksine. Yen to anak Prabu Duryudana pancen paring pangandika ingkang kaya mengkono, mula nek kowe gelem, nek kowe kersa, ayo tak pon boyong ning negara Ngastina, kowe bakal mukti ngawibawa Nyakrawati mbau denda. Kowe nang kono bakal disunggi-sunggi kaya aji, sinungga-sungga kaya pusaka. Ora kok ming nang kene dadi panakawan, manganmu ora ajeg. Kadang kala sedina ping 3, kadang kala sedina ping pindho. Kuwi rak ya memelas banget to. Mongko kowe cedhak karo para Pandhawa. Kebangetan temen para Pandhawa ora iso nggulawentah karo uripmu. Lah nek cara aku urip kaya ngono kuwi terus gunane apa coba? Ayo saiki tak kanthi ning negara Ngastina, kowe bakal urip mubra-mubru, kowe bakal urip seneng-seneng, suka-suka parisuka mangun sukaning penggalihmu. Kowe bakal tentrem urip ana ing alam padang. Coba aku tak takon, wong sak donya iki sapa sing uripe ora kepengin kepenak? Mesti kabeh kepengin kepenak, kabeh kepengin mulya, kabeh kepengin sugih, kabeh kepengin ora kekurangan. Kuwi wong sing iso mikir kanthi nalar sing ganep. Yen kowe kok petung aku kok kaya wong ra normal. Urip kaya ngene kok tok lakoni, mongko uripmu kaya ngene iki pendak dina tok lakoni kanthi seneng. Senenge nggo napa aku tak takon? Senenge nggo napa? Kowe yen gelem melu ana negara Ngastina kowe njaluk apa wae tak turuti Semar. Kowe njaluk omah, wis bakal tak sediani. Yen perlu ora ming omah wujudan omah lumrah, nanging njaluk tingkat pira? Lho. Njaluk titian apa? Kowe rabi saben dina kelakon. Aja ming menyap mencep kaya ngono. Ning petungane Begawan Durna, ature Begawan Durna iki petungan nganggo nalar sing ganep. Oh, swarga donya yen kowe gelem urip ana negara Ngastina. Gareng piye? Ampun gelem, Pak. Niku ming kadonyan, kadonyan niku ora digawa mati. Urip mubra-mubru duwe sugih bondo, duwe derajat, niku sesuk ora digo ngadhep karo sing gawe urip. Pun mboten saking nggo. Petruk piye? Manut bapak. Bagong piye? Gelem wae, Pak. Bagong edan ora. Ah, suwe banget elekere to. Ah iya. Iki ana kesempatan sugih. Yo, Pak yo, menyang yo. Durna kon gaweke perumahan. Perumahan apa? Perumahan Panakawan. Aja kuwatir, Bagong, mengko tak gaweke. Yen mung perumahan wong papat iki, oh, duwite sepira? Tak gaweke. Mengko yen perlu sing pinggir dalan, sing larang lemahe. Mengko sing pinggir dalan omahe Semar. Sing nomor 2 omahe Gareng. Sing nomor 3 omahe Petruk. Mengko kowe tak gaweke kandang kirik. Oh ya wis rasah wae. Menungso e padake kirik ya, Tru. Ya ora apa-apa. Ora apa-apa dengkulmu mlocot kuwi ora. Ngadine kok ora apa-apa. Mangke riyin to Premban. Nuwun sewu. Ukuran sampeyan ngoten monggo. Ning ukuran Semar kok mboten kaya ngoten. Lho, ukuranmu urip ning alam padang ki piye? Ukuran kula urip ning alam padang menika mboten perkara brana picis, mboten perkara derajat bangkat, mboten perkara bondo donya niku mboten. Ning ukuran kula urip ing alam padang niku ati. Ana kebegan derajat pangkat brana picis akeh turah-turah, nek atine ora tentrem, niku padha karo menggunggung penyakit. Yen wis entuk penyakite bakal cedhak patine. Mongko bondo donya derajat pangkat niku ora iso nulung wong bakal ngadhep marang pangayaning Gusti. Ngoten. Duwe derajat pangkat, duwe bondo donya, nek uripe adoh karo sing gawe urip, niku sak dalan-dalan kesandung-sandung, kesrimpet-srimpet. Ning arepa uripe kaya kula niki sarwa kekurangan, ning cedhak karo sing gawe jagat. Lakune ya kepenak, ora bakal kesandung, ora bakal kesrimpet. Ah, kuwi mung penemune wong goblok. Penemune wong sing ora ngerti marang ilmu. Sing kandha sapa? Wong sugih, wong duwe derajat, Kok adoh karo sing gawe urip? Ming gumantung karo nggone ngrasake. Ning mesti adoh karo sing gawe urip. Jalaran apa kok iso kaya kandha kaya mengkono? Mergo derajat pangkat niku sing iso micake wong. Bondo donya niku sing iso micake wong wekasan lali panembahe. Contone mboten sang nganggo conto sing kula dumuk ning pirang-pirang teng donya niku gumlare menungsa sing kokean derajat pangkat, kokean bondo donya, wekasan mripate wuta karo sing gawe urip, terus ngawula karo bondo donya niku pirang-pirang. Ning ya ora akeh sing duwe derajat pangkat, sing duwe bondo donya ya tetep tuwajuk ngene manembah marang panguwasaning Gusti niku nggih wonten. Ning karo sing kula kandhake niku perbandingane 1000 dibanding 1. Ngoten. Dadi Semar emoh. Upama Semar niku urip nang alam padang, kula tak urip kaya ngeten iki kula wis seneng. Kula wis seneng. Lahir kula bungah, batin kula seneng. Kok sik? Kok kowe iso kandha lahirmu bungah? Monggo kowe sarwa kekurangan. Lahir niku mboten kok perkara bondo donya. Ngoten. Tumrap kula bondo donya niku nomer ping pinten. Arepa kekurangan ning nek sedulur kula akeh, ora duwe duit, ora duwe bondo brana picis. Ning nek sedulur kula pirang-pirang niku rasane kaya wong sugih dhewe sak donya. Arepa sugih bondo donya, duwe derajat pangkat, nek ora srawung karo kiwa tengen, ora srawung karo tangga teparo, niku ngrasake melarat dhewe sak donya. Ngoten. Dados sampeyan ampun kok sak kepenake dhewe ngukur bondo donya dienggo ukuran supaya Semar melu teng negara Ngastina, mboten. Ning kula ora nolak. Nek mengke kula wis entuk sasmita, kudu menyang endi kula momong. Lan sapa sing wajib kula omong niku nek upama sing tibane nggih para Kurawa, kula ya ora bakal selak. Tertentu kula ajeng nderek marang para sata Kurawa. Ning aja dipeksa. Ampun dipeksa. Merga Semar menika merdika. Semar. Yen aku ora meksa karo kowe, tegese aku bali marang negara Ngastina bakal didukani dening anak Prabu Duryudana. Aku bakal nampa duka saka anak Prabu Duryudana. Mula wektu dina iki kowe kudu menehi wangsulan. Wangsulan sing pripun? Gelem apa ora? Nek kula gelem, tegese kowe tak boyone negara Ngastina. Nek kula mboten gelem, apa nglakon kowe bakal tak ruda paripeksa. Mangke riyin. Pendhita kok brangasan to sampean? Hah? Pendhita kok ngujo karo mubal babaling nepsu. Wong kula emoh kok mang peksa. Nek emoh niku aja dipeksa. Adile pun enten dhewe-dhewe. Lelakon ki adile dilakoni. Penandang niku adile disandang. Wong nyilih adile nek disilihi, nek ora disilihi nggih ampun. Wong ngajak adile nek sijak dijak niku melu. Nek ora melu nggih ampun dipeksa. Aja meksa kamardikane wong urip. Saben wong urip ning alam padang niku duwe kamardikan dhewe-dhewe. Atine ora kena direh dening sapa wae, anut karo krenteking ati. Ora sakokean bebangal. Ora sakokean gunung tanpa guna. Wose kowe gelem melu apa ora? Nek ora gelem melu marang Begawan Durna. Ngerti ya? Yen to Karang Kadempel iki wis akeh pangene para sata Kurawa. Oh, Kurawa sago bumi angus Karang Kadempel Semar Batranaya. Bagong arep ngopo kowe? Kowe aja gawe perkara. Kowe aja gawe masalah. Iki dirembug sing apik-apik kena wae. Sik, kok sik. Kowe meneng sik, Mar. Iki perkaraku. Durna rawuh mrene iki arep mboyong karo aku. Ning kata-kata terakhire Durna iki mau sing marai emosiku memuncak. Durna muni piye? Nek kowe ora gelem diboyong nang negara Ngastina, Kurawa arep diketapke bumi angus Karang Kadempel. Pak, aku iki ketua pemuda Karang Kadempel. Terus nek ana ora tentreme Karang Kadempel ki berada di pundak para pemuda. Aku termasuk sing tanggung jawab. Nek Durna wis muni kaya ngono kuwi, masalahe ora karo kowe tok, ning masalahe termasuk karo aku. Lah kowe arep ngopo? Sampeyan meneng. Iki tandangane, jagung bakarane tanggung perkarane. Sakarepmu, sakarepku ya sakarepku. Aja meneng sik, aku tak omong sik, rasa do teng brengok. Iya, iya. Dur. Loh, ora basa karo aku. Sampeyan sing malah ora kepenak omongane. Loh, aku muni apa? Sing terakhir mau sampeyan muni pripun? Nek Semar ora gelem tak boyone negara Ngastina. Negara utawa Karang Kadempel kene bakal tak bumi angus. Ah, kata-kata sampeyan sing terakhir iki sing nyocok perasaanku. Sing ngenani atine Bagong iki kata-kata sing terakhir iki. Tembungku sing endi? Rumangsamu apa anggepmu Semar kuwi terus ana sambung rapete karo Karang Kadempel. Karang Kadempel iki mung papan panggonane Semar. Aja dikatut-katutke. Nek kowe duwe perkara karo bapak, dirampung karo bapak. Ora ngrasani arep bumi angus Karang Kadempel. Nek kowe arep bumi angus Karang Kadempel, ateges kowe arep nyengsarake kawula sak Karang Kadempel. Mungsuhe dudu Semar, ning iki Linmas Karang Kadempel. Wis, iya aku nek ra tuku rokok sik. Hai, sengkune wis gila kae. Hah? Mungsuhe keamanan Karang Kadempel, moko wis didapuk dadi keamanan. Gong sabar, Gong. Kowe rasa cerewet kowe. Nek ora wani meneng wae. Engko nek nganti gegeran, aku sing nandhangi. Aku nek tak ganti sik. Nek ora siap nganggo pakaian pencak silat. Loh, malah ucul klambi barang. Loh, iki tegese wis nandhake nek wani. Iki nandhake nek wis wani. Petengane wani, padhangane apa meneh? Rumangsane. Kowe ngerti iki kathok training. Iki pendak dina tak nggo latihan pencak silat nek nggo ndupak raimu. Wes. Aku ki pendhita, wis ngerti sing ngomong kowe iki tukang parkir ya sapa? Kowe iki pendhita, Ning ngono wis pancen wani karo Begawan Durna. Sing tak wedeni awakmu. Wah, yen ngono cetha Bagong sing meparangi karepe para wong-wong Astina nggone mboyong marang Semar Badranaya. Pancen tak ajangi. Nek tembungmu apik aku ora bakal meparangi. Ning gandeng tembungmu wis gawe panas kanan Karang Kadempel, kowe ngrasani uripe kawula sak Karang Kadempel. Ora ana sing iso meparangi karo kowe kejaba namung Nalendra Malawa Pati Prabu Angling Darma. Saking edian. Cah nek wis muni ngono ki wis ora kena dipenggak kaya. Ora. Blegeduwek, gak blegeduwek. Engko gak ugek-ugek wis. Wong anggere susah seneng kok mung blegeduwek sadulita lit lit. Mel. Nding mel. Lit ki ngono. Bagong mulai elek ora. Ah, sampeyan ngopo? Lho, nek ngono kowe wani karo Begawan Durna, sing tak wedeni apamu? Ah, ayo, nek pancen kowe wani karo Begawan Durna. Ora ning kene papan wong neter kanthi jayan. Kowe iso ngalahke Begawan Durna, bapakmu slamet ora rak boyong nang negara Ngastina. Oke, oke ora masalah. Ora masalah. Kowe nantang karo aku, boleh silakan. Kowe iso mboyong Semar Badranaya. Waton kowe iso nglangkai kuandane Petruk. Lho lho, Gong. Aku ora ngopo-ngopo e. Ora apa-apa. Menggo tantang-tantangane kok. Aku mak tratape, kowe jiri ya wonge. Nglangkai kuandane Bagong, metu Jawa. Piye? Metu Jawa. Nandane ya, Mbak. Nek wis resmi, wis ijab, ya aja sok ditoki njaba. Kuwi ora apik, dosa. Ngono? Paham ora kowe? Paham. Ah, saiki apike nek tantang-tantangan aja muni metu njaba. Tantang, ayo. Nendi wong neter kadedayan? Ngono, ora kok metu njaba saru ngono. Nendi pamane wong neter kadedayan? Ning njaba, ayo. Ah, kowe mesti metu njaba e. Ayo neng Platahan Karang Kadempel, ayo tak jerekke legane. Kowe mesti gawe masalah. Dusun tentrem-tentrem eneng kowe mesti gawe geger. Kabeh perkara ki ora kok kudu nganggo perang to, Gong. Ning nganggo cara bedamen rembug sing apik-apik. Durna jak damai saiki Durna ngendi tak takon. Ora Durna kene, ora Durna kono, anggere eneng Durna. Ora iso jak rembugan apik-apik. Anane mung arep gawe kisruh. Ngono? Nek ora ditandingi sak penake dhewe terus. Ha iya. Ning kowe ora ngerti, Durna wis sumbar nggawa Kurawa. Apa kowe wani mungsuh Kurawa? 100 wae. Ayo mesti 100. Oh, nek 100 kokean. Ha piye Pak, truk ewangi truk? Emoh. Aku ora ngopo-ngopo kok kon ngewangi. Reng ayo perang reng. Ora sudi. Aku ora ngopo-ngopo kon ngewangi perang apa awake kowe kaya ngene sikile becik tangane cekot kok. Kon perang teneh modar. Wah, lah kowe ora omong a, Tru. Kurawa 100 to 100. Waduh, cilaka iki modar iki aku. Ha sakarepmu tandang ngono dhewe. Rasa kuwatir, Man. Wonten dawuh. Kowe sayang karo aku ora, Man? Nggih, kula tresna kali Lurah Bagong. Heeh, kowe kalingan to? Jaman tak tutke goleki Ndara Dewi Sinta. Inggih. Mlebu nang taman Soka. Inggih. Kowe ketemu Dewi Sinta terus mateni buta pirang-pirang. Kelingan ora? Kemutan. Nalika semono aku ngewangi kowe butane lho tak kepruki watu. Do mati ana ta telu nek ora papat. Inggih. Terus kowe ngekeki kathok aku. Lho, napa tasih? Tesih, isih. Kathok munyoki beda karo kathok wong. Kathok munyoki bolongane 3. Inggih. Sing mburi nggo buntut. Lah inggih. Tak nggo ki isis e, Man. Mburi iki bolong, mongko aku ora ndek buntut bareng tak walik iki iso pas. Pas piye? Wah, kowe ora ngerti ya, Truk. Iso kenceng kae. Ora njarem. Ora linu. Tasih dipun simpen sak menika. Isih ira merek-mereke krokodil. Lha ta? Inggih. Aku njaluk tulung karo kowe, Man. Wonten menapa? Mbok Karang Kadempel ditentremke. Kurawa disingkirke. Malah babar pisan kula badhe nyobi kondang kumandhang para sata Kurawa dumugi negari Pancawati. Satria ingkang watak angkara budi candala badhe kula cobi kadidayanipun. Mudhar ora kowe. Aman. Heeh. Aman, Pak. Heeh. Nek pancen tenan mangkat lawan. Lho nggih, ngestakaken dawuh. Ki Lurah Semar, kula badhe mbelani Ki Lurah Bagong menawi para Purawa badhe damel geger Karang Kadempel, ajangipun wonten dadanipun pun mayangkara inggih pun senggana. Sing ati-ati ya Anoman. Lho nggih, ngestakaken dawuh. Jaluk kanthi banget anak-anakku aja masrahke perkara iki marang Anoman tok. Mengko ndak dikira kowe ora tanggung jawab, Bagong. Siap. Kowe ya kudu wani perang. Oke, ora bakal mundur, Pak. Walaupun Anoman perang, aku perang. Heeh. Nek Anoman ora perang, aku ya ora. Dhewe njagake Anoman lho, Gong. Anoman ki ampuh lho, Truk. Gembong mangle awan iki sapa nek ora Anoman. Ning Anoman ya iso lho kalah karo Kurawa. Lho, petungamu saka ngendi iso kalah karo Kurawa? Anoman ki wis tuwa. Biyen jaman diderekke awake dhewe nom-noman biyen ya iso ngobong negara Ngalengka ijen. Ha to, mateni buta pirang-pirang ijen. Ning saiki Anoman ki wis tuwa, munyuk wis tuwa, ringkih awake, suda kekuatane. Mun nek nganti Anoman kalah, Kurawa goleki kowe. Mbok sing apik terus nek omongi. Wah, deg-degi aku to kowe. Ora ngedeg-degi iki ming apa jenenge planning ke depan. Apa, Tru? Planning ke depan. Maksudnya planning, mbok ndek pikiran Kedepane iki piye? Duwe gegayuhan to rencanane iki piye ngono. Ngene nganti Anoman kalah kowe sing tumandang. Oke, oke, tak lakonane, tak labuhi pati, Pak, rasa kuwatir wis. Nek nganti Anoman kalah karo Kurawa, aku sing methuke. Rasa kuwatir, rawe-rawe rantas malang-malang bakal tak putung. Bagus. Ngono ku sing tak karepake. Karang Kadempel iki bumi wutah getihmu. Iki papan panggonamu wajib tok tresnani, wajib tok belani. Aja ana ingkang iso ngidak-idak Karang Kadempel. Siap. Aja kok ming lara, nek perlu mati tok wujudi. Siap, Pak. Oke, ora masalah. Iki anakmu sing paling iso tok banggake. Heeh, heeh. Mangane iki kelinci ucul iki. Pak tendang mencelat ora. Iki isane ming mongan mengen mongan mengen. Wancine nyambut gawe masuk angin. Lah ya wis njaluk kerokan ndi sing njaluk paramek ndi sing njaluk. Oh alah. Ngrepot-ngrepotke. Ya iya iya. Oh malah pikiran kanca-kanca. Heeh. Ha ya wis ben karang ya gareng ki ringkih kok ya. Nyuwun pamit madal pasilan, Pak. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nyuwun pamit madal pasilan. Nyuwun pamit madal pasilan. Petruk, nom-noman Karang Kadempel dilumpukke ora usah melu-melu kok ndak malah kesembyok ing aradan. Men dirampungi karo Bagong. Ngono nggih, ngestakaken jebahu, Pak. Bapak badhe kondur mlebet wonten griya, Pak. Iya. Aku tak nemani ndaramu Gatotkaca. Menemani apa nemoni, Pak? Nemoni Ndara Gatotkaca. Lah rak ngaten, Pak. Cetha kata-katane, Pak. Iya. Petruk karawitan Karang Kadempel wis samapta ing gati sawiga ing diri. Sampun, Pak. Coba kon ngunekke gendhing Setya Tuhu. Oh, tuh. Setya Tuhu dengkulmu mlocot kuwi ora. Durung mulai rimbuhane kaya Setya Tuhu. Santi Mulya. Santi Mulya, Truk. Heeh. Buka bonang. Oh iya. Kaya dong-dongo telelo telelo telelo. Tolele tolele telelo. Ndololet. Heeh. Ya monggo ya. Karo kene iki bapak yo. Bapak keparanggul mungkin ayuda kemampak bawatnya bentar bawatnya bentar. Ong kebabangnya mungkin ngaloka. Om iladalah iki Bagong mancen wis diantepi tenan nggone bakal wani karo Kurawa. Ketitik mapake kridaning para sata Kurawa. Bagong yen kowe isih kena tak eman, isih kena tak jum sarana aris, uripmu isih kepara dawa, mundura. Bapakmu wenehno karo aku tak boyong ning negara Ngastina. Masalah aku arep boyong karo bapak ora masalah, Pate Sengkuni. Lho lho, ora basa karo aku. Tak basanono ya gelut ora ya gelut. Wis pokoke nang kene iki anane mung Sengkuni karo Bagong, ora ana pangkat, ora ana derajat. Kowe wani napaki kridaning para sata Kurawa. Sing tak wedeni apamu? Hah? Apa dianggep aku ora tau ngerti kondange Kurawa? Kurawa iki nang ndi-ndi nek perang mesti kalah. Wis to, nanggap wayang dalange sapa wis? Ora ana Kurawa kok menang karo Panakawan, Kurawa menang karo Pandhawa ki ora ana. Nek ana dalang ngrakokke Kurawa menang, cetha nek ora ditanggap meneh. Ayo muni ya. Aku wis ngerti kertune Kurawa. Dadi aku ora wedi nek kon mungsuh para sata Kurawa. Yen ngono kowe wani mungsuh Kurawa, sing tak wedeni apamu? Kowe mburimu Raden Surtayu kon maju. Lho, kowe wani karo anakku Surtayu. Sing tak wedeni apamu? Kowe ora ngematke wae. Iki lho. Aku nggawa ledek munyuk. Lho, ledek munyuk. Iki ngerti apa ora? Anoman, ya Senggana, ya Rama Ndayapati, ya Mayangkara, ya Maruti, ya Tumija. Sanes. Mboten mawi Tumija. Ora nganggo mboten. Iki jagoku iki. Tau tate mbedah negara Ngalengka Ijen. Ngalengka diobong Dasamuka keplayu. Prajurit buta pirang-pirang diremuk karo Anoman. Aku tak takon karo kowe, tau apa Kurawa mbedah negara? Tau apa? Lakone apa aku tak takon? Urung tau. Iki Ijen tau ya, Man. Sampun nate. Ah, kondang gembong Mangleawan. Lho. Utawa Anoman dari Gua Hantu. Ya, Man ya? Nggih. Kula menika saking Cibuk Cangkiran. Wis tak meneng wae kok iki tak gawe lakon e. Oh inggih, inggih. Anoman dari Gua Hantu. Hah? Ora ketap-ketip nih. Ayo dicoba ye. Surtayu mungsuh Anoman, jagoku mungsuh jagomu, botohe gelut lo boto. Aku ora gelut tak. Aku terima ora gelut sing baku, aku ming nantangke karo kowe. Mundur, dicoba. Jagoku kalah karo Surtayu, Raden Anoman kalah karo Raden Surtayu, bleh. Kleti dhewe. Inggih. Kula terus minggah kula Bagong badhe kula trajang. Ayo didokke jagone. Kowe mundur aku mundur. Ayo ditatahi ae. Mbut ora. Ayo satu-satu. Moh. Ora wani kene. Cah gleleng tengok dhuwur, Man. Kene lungguh dhuwur kene ora nang ngisor. Malang kerik. Inggih. Kowe ke Surtayu maju jotos raine dis ngono. Inggih. Ayo gek minggat kowe. Iya iya. Patih kok dinggat-gatke ra. Apa iki ngaran Anoman? Iya, nyuwun pangapunten, lakar kaleresan mekaten Gusti Patih. Dicoba kekuatanmu apa pancen isih padha duk nalika kowe isih enom. Pancen aku krungu kondangmu ning durung ngerti kasunyatanmu. Ayo kalahno anake Patih Sengkuni para sata Kurawa menawi badhe njajal kula sumanggaken. Surtayu aja kaya bocah cilik, aja meneng wae. Iki tandang ana. Anoman ora minggat pecah siramu para maju legane atiku Raden Surtayu. Rasa pamer. Waduh. Wah. kowe. Wah. Cah sirahmu. Cah. Wah. Oh. Oh. Ah. Waduh. Waduh mati ya. Cocok tumbak jebol dadamu.